siang lur. Mlaku lur. Mulai pembangunan. Ae omahe bangun neh apa guys digawe kae iki. Kira-kira pager apa somah. Kan banyu kae iki. Tak banyune sat. Jan sat iki lho ndak? Gawa apa piye kuwi? Iki lho jan sat cilik digawa apa piye? Ada kopi ya juga ya. Tak mono pas iki. Iki telo tahun apa telo apa ya? Wis telo tahun padahal rek ngukus sing kanu wis ora lek mendem. Los. Banyune kok sat iki mau. Banyune sat. Alah wong ngisingi ya kowe iki termasuk